Ini sempat metu gede gak Kang Gripa? Ya ora ya ora. Lah ya berarti aku gak sampai ngewangi ngono. Gak sampai toh? Gak. Lah iya. Masih gede ra gede ngono gak ngono kuwi. Iki lho didam tuh gede gak epi wangi ulangi iki. Kelarape kuwi. Berarti ya kewandel kulite. Iya maksudnya setan tuh. Kan tujuan. Ya pokoknya sedengah lah pokoknya penak ngomong ngono. Lah ya gak sedas. Ya bukan dulu lah ngerti aku ki ngono. Aku ya gak sempat jiwit ngono kok gemek keraya itu gak. Wis grey padha ya. Boleh digraya padha ae. Padha ae. Kadang kan ana wong bah kulite kandel sak kuwi. Enek wong koyak ngono maksudku. Kandel mas aku iki kewandek bekengkeng ngono gak ngono. Lah terus iya maksudnya kulitnya kandel kan kayak badak anu kulitnya kan kandel si